Wah. Dodo, dalem eh. Dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku wis mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Wah, aku ra kuat nanti kene. Aku ra kuat. Piye to, Mang, piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Kok Mbak Min? Bila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa kok semak gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak ngene-ngene lho terusno. Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa, Mas, kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing didemek kecamatan ya. Mbak, genteni, Mbak. Mbak Marim. Halo Mak Cange, Mbak Limbuk. Sugeng dalu, Mas Dodok. Ijih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalih jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriko. Nggih. Genep setahun taun iki. Nggih. Panggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Nyambung silaturahmi nggih, Mas nggih. Nggih, Mas Wis Dodok. pokoke lek kula kalih jenengan tiyang seniman niku napa to butuhe? Nggih. Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah, rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih, Mas Lah nggih. nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun, Mas, pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki, Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu adoh ratu paribasane rak ngono kae to. Ah nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa, Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho, Mas, nes luar biasa lho kula. Nggih, lek normale normal. Nggih. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu Nggih. ning jenengan kuncara teng daerah Jawa Timur pun Amin. terkenal. Amin. Mas. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani ngoten niku. Boten. Lah, Kedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. Nggih. Lek napa niku nyabet kedalangan wayang niku ketinggal Oh, nggih. sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok? Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti Dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. Tegese timur ki jek nom no lho, Jek nom. Mas. Nggih, jenengan tasih nom. Nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoko-yoko bener. Mas, ndang ngomong. Aku suwi ra omong. Ya ngene lho, Mas, nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun, Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo, sing mirsani lho ketok elek. Sapa to ke dagelane kok nyelo-nyelo Ora gak kepenak. apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ya. Ora ngono maksude, Mas. Lah piye Yo to? ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho, Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, engko lek sampean pengen ngomong, nganggo isyarat no. Piye? Tir, nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Kula gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit Oh, iya, ya gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih, Mas Yusuf. Nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu, Mas Yusuf. Terus Jenengan pundi? niku kok saged dalan awit usia pinten nggih? Nek seneng iku ya wis kecilik, Mas, kula niku. Awit alit niku nggih. Nggih. Tir. Sugeng dalu, Mas Komet. Seneng. Tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awit SD napa TK tesikan? Umur 3 tahun pun seneng wayang nek 3 tahun pun remen kalih wayang. Nggih, le ajar nembe SMP. Ajar Berarti berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti, Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun temurun saking wong Tir. Soale niku keturunan nggih, Pak. Nggih. Tir. Faktor dados Tir. Faktor dados sewengi tir ae gitu. Wong ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. Ngene, kowe mbok yo aja nesunan, kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah ku lho. Lah kuwi lho piye to Iya, aku. omonganmu kok iso. Sing sopan santun kene iki piyayi agamis religius lho, Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu. Endi to kok dagelan cilik kok emosinan, mripate plerak-plerak kaya nyuloh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun, cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok iso. Pripun? Mboten Anu, pripun-pripun nggih. Enten apa? Napane? Napane? Ndak. Iki piye to, Dok? Aku no takon enten apa napane, aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaane Lah, niku nggih. mboten pas to, Mas. Pun nggih to? mumet kula, Pun mumet mumet kula, nggih. nggih, Jenengan nggih. sami kalih kula. Kula Oh. ngaden iki asline mumet, Pak, kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas, sing cetha, kok pripun-pripun. Apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to, Dok. Lho, kabare takok sing jelas, digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba, ayo. Sapa ora? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat, karo ngenteni Mbak Mintul jare wis ra. Alah, kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah, niku lho. Nah, niku lho. Niku pancisan. Oh, Dede ini. Benten mboten, Bang. Niki mboten Ah, ngono mintul. kok jarene ndeloki TikToke. Hah. Berarti ya dereng ndelok TikTok. Oh, maksudnya tak kira unglak-unggluk ngono. Lah, niku. Ah, niku. Lah, Oh, niku. dereng. Wis jan. Oh, arep medal mriko. Niku mboten mintul, niku Mas Min. Oh, Mas Men ta. Kok mintul nuli ra eneh. Iso. Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Ingkang putra inggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to, Mas? Asmane sinten nak yo ngono to, Mas? Kok iso Mas Kowe ngerti ya? Lanang? Yo ngerti to. Nek ngerti mbok kowe omong. Omong lho. Lho lah, tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ora ngerti ki takon. Ngene ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan. Raihan Saputra. Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, gedhe, dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Rehan niku masyaallah luar biasa, Mas. Lire pripun? Jenenge wis apik lho, Mas, enten Muhammate apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Lah terus pripun? Mas jenenge niku sae nek Oh. diwedekne kados kula kan enten sejarahe to, Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, ibu kula. Terus lair procot dados kula. Dijenengo Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine, enten Napa niku? sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu, Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet, Niku mbako, sejarahe. lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke bakul lemet, duwe anak brojol dijenakno Komet. Komet. Lho ngono, dadi wong aja sampe lali sejarah. Pancene wong Jawa biyen iki nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok. Dodok dongane. Komet. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Anake lanang putih nek jenakno Cina. Perkara bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak dadi Cina. Iya. Iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya enek bapake iki bakul apel. Ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. Apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Nek aku saka kono pikir aku wis ora cetha. Pikiranku ya wis ra penak ya, Mas, iki ketoke. Lho, itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Hi, iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok mboten pas nggih, Mas nggih? Kok teguh? Lah nek wau pas, Mas, nuwun sewu. Bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Terus? Duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu. Bakul apel pake. Bapake bakul apel, ibuke bakul Oli. Duwe anak Teguh. Kok gak pas purwokancine Lah to kok nek bocah. pengen ngerti Waduh. jelase mbok ditekak takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho, aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus, karek kono to, to. Oh, ora melok duwe Late anak kok. jan lunyu tenan kowe iki kok iso. Didongakne marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih, Mas to. Luar biasa menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged dingge donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, Jahe. jahe, kencur, temulawak, Sere, sere. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh, nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi pundi to? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Wilujeng dalu Bapak. Sing ndi Urung urung ngerti piyantune kok wis teko kencur teko. Kaya Sik ta. Aja ngisin-ngisine Pak aku Ulum lho sing ndi? Masa ditanggap ora ngerti piyantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku rung kenal Pak Ulum, wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat niku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Andi. Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentu Pun gantos. pun gantos. Nggih. Nggih, nggih. Niku Lah berarti kowe ngerti. Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niki lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing metuki aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Nggih. Nek jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun Oh. foto barang kalih. Pun foto sareng. Pak Ulum. Heeh. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terus ra pengen njaluk foto awakmu kok sok. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng, Kenceng. ugi mancur-mancur. Oh. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Hmm. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Heh? Punapi. Punapa kok punapi Lah, lah, apa jenengan niku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, ngoten. Punapa ki biasane nek o ki kanggo jelasno sing gedhe, Lah, nek nek i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Oh, kali. Kok kali. Segiri. Lah iki penapa? Dadi penapi lah kowe segoro kok terus kali iki. Oleh tau tuman to, segoro terus wi segirine. Lah aku ngepaso karo Mas Yusuf kok, Mas. Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir mlethek iki matane. Matane dhewe kuwi. Seke. Oh, ki Kunir berarti tekun tekun mboten gadah mboten gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho, Mas. Kencur kunir. Kenir. Jahe. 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 Jahe ta? Iya termasuk empon-empon ta, Ta? Empon-empon niku sae. Heeh. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdekne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Soale piyayine nggih nyuwun sewu dana rasa dana weweh. Nggih. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba. Coba, ayo coba. Lempuyang mumpung ketemu wong cerdas lho, Mas. Iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isano teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun Nggih. panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Wah. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to jane. Burung temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak, Mas. Nggih. Temulawak. Punapi ingkang dados Punapa? werdosipun. Punapa? Nah, werdos. Temulawak, temu. Ilmu niku pun ngarani petuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya, hayom hayem tentrem. Allahumma. Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek mau rak kunir mau rak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, tekun lan ora bakal iri ngono lho mestine. Nggih. Lah temu lawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. Mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok so? Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. Luar biasa. Iki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ora roh, malah kowe takon rene aku iki gak iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kradenan. Dusun Dusune. Kradenan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran, Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah, bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mriku sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah, remen sanget saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantuk napa dereng, Bu? Oh, ngantuk aku mau takokno lho. Engko nek ngantuk ya turu dhewe to. Mbok Mas. ben. Arep ngeloni apa piye sampean? Lah iya Kok ngeloni sampean Kok teko ndi-ndi? Malah teko ndi-ndi. Tegese ngene Ya lho. bener Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho, Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya Hansip mau sing Ora, wis beda seragam kok iso. Hansip mau ya apik lho, Mas. Beda. Ayo Mas mundur mundur. Eh, sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen pas omonganmu? turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rejeki ingkang lancar. Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah. Allahumma. Amin. Luar biasa nggih, Met ya. Ya, didongakno sing lengkap, wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah melimpah ingkang gadah sawah. Sing mboten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas sih, tumbas sih? Iya to, nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas sih apa gak nganggo duit? Lho iya to. Lah nek ra duwe duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono ae lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to, Mas? Lah Maksudnya? jere ra duwe duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to, Mas ya? Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho, kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Yo. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu, Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Lah utang iki Piye? kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing dingke. Ora nek sing dinggo Nggih. nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to. Lho welut ne. So, lho kok iso mbok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. Ya iya urung duwe kok. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra duwe isin ki pegawe banke. Lah kok iso? Lho ngaku ditugah tagih bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok jek nagih. Isin ta? Ora duwe isin kuwi. Kowe iki koclok ketok kowe iki. Pancene iya. Lambemu kowe. Koclok kok bangga. Ana lho ndang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Ya niki Kula jenengan saking Saking Solo ndi? jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ngono kok. Lah ya Jogja lah. Jogjane pundi, Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul ngono kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas. Kula. Nggih kok. Kok tak eling? Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. Nanggap sapa sing nanggap Pak Ulum Oh, kok iso kono. bingung kowe iki awakmu. Mbak Mintul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye Ah ya? umume ya ngono. Jack 1 2. Wah, penak. Nggih nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini sini. Tampak ini artis yang berikut ini coba. Begitu partisipasi sedaya. Ingkang salajeng ingkang ayo ingkang Ngerti ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Dinteni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo. Tul. Hei, Aku cekaos malahan kowe. lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek e kowe iki. Piye wong sing dinteni kuwi ya. Yuk kita sambut artis yang satu ini, Jo. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepate Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tesih Joko, Mbak. Nggih. Lambemu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku ya pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartose jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. ketok ayu lho sampean. Oh terima kasih. Mboten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Lah, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya, iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja. Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jogja saja. Walah, perjalanan. Kamu lupa toh? Ya lali. Ya Mbak Mintul. Jangan salahkan saya ya. Iya. Selamat malam. Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng nggih Joko ternak. Mbak salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan kan iki ya wong kabeh to. Lho. Ya wong to kok. Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan Yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten niki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Mbun tepang kalih dalange napa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong, brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena dienggo jamu. Mas Yusuf salaman dulu, Nggih. perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Yo. Kenapa? Gak, salaman Mbak, salaman. Iya. Salaman, Mas salaman. Yusuf perkenalkan nama saya Dek Mintul. Iya, nama saya Yusuf. Iya, iya. Si. Kenapa? Aku ora gergene ngene, sing tak warno Pak iki ya. Pak kenapa? Ngece. Eh? Mboten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Kaya. Oh, Pak ngene. Huk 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 huk. Ngeten lho, sampean Oh iya. Lah, yo. Sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, padha ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana karane? Dung deng deng dung deng. Sampun jekar saking sasaroma wiwahan serat mojo. Nek dosamu kone ki piye? Nah, Saya saged lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Siapa? Ora pepeh lampahipun saya Nganten wedoke budhek kowe biasane. Lho, kok ora mlaku bel. Ayo mlaku, Dik, Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek kae? Aku kapan? Saya saged lampahipun. Kula wakili ya, Mas. Nggih. Nganten nek wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Iya tak paran rene. Bicara panggih itu manten. Seneng dek, seneng. Ayo, Seneng dek. tak cepote kerisku ndak. Walah kerise ucul. Sampun, monggo dipun rahabi. Sik, Bab. Manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Lho, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gedhi lho, Mas. Mantel ora, oh. Ora mesti. Eh? Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Lho, iya. Iki? Iya. Oh, iso tipip kowe. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha ado mae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku ak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Nyapa? Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan kowe iki. Ora. Aku wis pantes wereng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mindul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibarate kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke ngomong yo. Oh, Mas. Weh, Lah aku diwik-wik lho. Eh? Diwik-wik. Oh, ora nyangka ora ngira. Pripun? Yogya kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul, Mas. Sampean rangkul. Ya ora ning kene to. Ya ora ning kene. Ngene tak contone, Mas. Pripun? Coba. Sampeyan wong lanang tas ngono lho. Kuwi wong wedok. Lanang kok. Woi, Ayo kene lho, Dul. Kene, Dik, berdiri, Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh, jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedak kene malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kuru nyapa lho. Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Loh kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi apa iki? Kono bang. Mbok aja kesusu, ben kono keselsik. Oh ya. Mas kuncine Mas, enak ora iki? Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gini, mau dia lah. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Lah nyapa, Mas? Kalah weton. Lah nyapa? Iki lagu Bung Rayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Yen akhire ati iki sing diremuk. Melek. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Gathuk asale saka telo asik mata ngantuk iku tambane apa? Ala gathuk asale saka telo ledhe mata ngantuk iku tambane apa? Wong-wong iki gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa to, To? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo. pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dik Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih, Kalau Mas. aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dik Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul. Kalau lewat kita timpuk. Iya. Dik Mintul. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagaikan kumbang yang akan ngentup kamu, Dik Wah, Mintul. urung sampe ngetup ya ambyuk. Ambyuk piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatine beyuk. Iya lah. Lho ibarat ya ora masalah toh, Mas. Oh, ibarat. Dik Mintul sayang. Iya, Mas Dodoku. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dik Mintul sayang. Iya, sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil, Terus mobil kamu ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Hah. Atos iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah? Lah aku dadi apa? Dadi mayit, Kowe dadi apa? dadi sopir. Ayo kowe tak wedoni nabrak wit bongko kowe. Padha ae. Kok balik aku terus to Mas? Jan iki apa lho kok sok? Lah nyapa mbok ibaratno mayit? Kok ya. Mbak nyanyi sih Mbak, aku dintai Duet, duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang, Mas. Iya. Ayang, Dik. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, ya. Coba. Nggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di Nggih. luar, Mas. Niki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan genrene nyuwun sewu dangdut, pop Iya. ngoten niku sae. Ya nggak Campur sari apa-apa. nggih apik. Ya nggak apa-apa iya. Coba ini nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Ya bisa, aku kan lama di Cibubur. Iya, gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja. Kerja apaan sih? Angelo. Eh? Angelo itu apa? Angelo. Ya, ini ada Tak totno kok terus blenggar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis Wonten pamundutan. Mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat karo mangsamu masih kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten Pripun niki, pamundutan apa, Mas? Enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak Sane. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh iya, setunggal Pepeling. kemawon menika matur sembah nuwun. Oh iya. Diselingi ya Mas ya. Oh Nggih no. Napa-napa. Kedahe ngoten Iya. dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Sidedang padha Sededang rata. rata-rata. Nggih. Ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur pepeling ta nggih? Iya, pepeling. Nggih. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Heeh. Oh nggih. Minangkate pamundutan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pamundutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya. Yo, kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. Salat dadi cagake agama limang wektu. Nyawang apa kok ora fokus. Aja sembrono, iku perintah agama. Ngelingono ing donya mung sedhela, sabar lan tawakal, tansah sing kuwasa. Yen kepengin besok pulang swarga. Tansah dielinge, wis wajine aja nindakake, kadang wis kumandhang wayahe sembahyang, ngadepi wajib dawuhe Pangeran. Salat dadi cagake agama, limang wektu kudu tansah dijaga, kanthi istiqomah tasih tumaninah, luwih sampurna yen berjamaah. Salat sayati ngedoke tindak mungkar. Prayoga titip salat sunate, aja sembrono, iku perintah agama. Ngelingono ing donya mung sedhela, sabar lan tawakal, pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok munggah swarga. Luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika Pepeling. Pepeling. Mas Pepeling. Yusuf, Dalem, Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube Woko Channel menika to. Ah, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genjik. Kencik sapa kok kencik? Terus piye kok hae-hae? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning nggon warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing ngincen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dewi Dul. Dewi Dul. Dewi Dul. Apa to Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup ae, jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus ngono lho. Lho, ngene lho, butuhanmu apa kondo aku. Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dik Mindul? Heeh. Oke. Pak No, Pak kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube ngono, Woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, eh? Ketoke ngalah tapi menang. Ngono ya. Ayo terus terang. Iya, Dik Mindul, dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa to Pak No? Alah senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangke. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangke Lah, iya. iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing- Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayit lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lah wong sebujur bangke kok mesra, mesra kondi? Ngono gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dah. Pak No ki wonge kendel kuat digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe, Aku nio. kowe ya digdaya to kendel to. Digdaya apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pano. Pano. Ngono Aku kok kadoan ya, Mas. Sampeyan kok kono, Aku kok kene ya. Ya ya. Ayo celuk, Mbak. Kowe kok kono lho. Eh? Ngene. Iya no. Ya ya. Iya, Duh. Pak No. Dik Windul. Kangen. Pak No. Nanti wonge. Oh, Windul PC saiki. Iso bablas. Nek karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pak No kok gak iso to. Mbak sampeyan kok kono. Oh iya. Ngono. Lah Ya, Dek. Pak Ndut to jane. Kowe lho met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Ya oke. Pak. Iya Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enek. Enek. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba, ya, Coba ya. Coba. Iya. Mas. Mas. Pak No. Dik Mindul. Ya, diomong. Bolak-balik si krempeng aja. Wah, ancok iki. Gak. Iso dalange iso. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo lora loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak petek manis jane. To rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah Iya. setunggal. Engkang sinten, Loro Mas? kok. Hah? Loro kok. Loro wis. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku no ndi ae oke. Milih ya, Mas. Milih. Sing rada mbranyak apa Milih ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Kok anggap lempok kok piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang sal jumeneng nggih, Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku, Adik. Apa kuwi? Kono karo kono. Nah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut ngene. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye samene gedene mbok celuk, Dik? Ojo kowe, aduh. Nglangkai tape kengko kecot tape ning ngono. Wis kecut tok. Iya. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan duwe anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah, iya. Kok kece yo Mas yo. Wis pancene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadak. Kok Ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahnya kuwi lho. Dik. Iya, Bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoke apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weh yo untune iso mlethek. Kok untu kok mlethek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser kok bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora usah dibahas. Ya ro. Lagune. Roh. Ayo ayo. Mas besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting aja dadah ya. Ke luar negeri ya? Olah aja wong teko pare bingung kok. Lah kemana? Sik sampean. Iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresnani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek guyangan aja Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas hei. Itu tempat Jangan apaan, di situ. Mas? Itu wisata religi. Wah. Komplek guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas kita Ya, pesawat besok terbang. Oh, kita besok kemana Mas? Ya bebas saja, kita cari sarapan, paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow. Nanti makan siang bistik. Bistik. Iya bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut? Yo yo nila kita. Ora romantis. Iya Mas, kalau kita nanti makan malamnya dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang mahal. Kowe tau nang mall pesenmu teh tawar kok. Saru. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya. Sayang. Oh, makasih. Wah. Oh, Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Atau aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane ora rasa rena-rena. Apa jalukane kono? Lah anggere nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Glegek piye to? Sayangku Mindu. Iya, Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Aduh Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil seporot mau gak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, Aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangane Sing kok. mesra loh, kita Nanti tak belikan sekalian kita wirausaha. apa? Dam truk. Nanti oh iya, nanti kita pre-wedding ya dadi jombat. Kita Bojomu masih kok. ya. Ayo, keluargane sapa iki? Bojomu mbok aku. Mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Jojo, Dalem. aku iri kok itu dump truck besar banget. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu, besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Gak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mindu. Iya Bisa Mas buat Jojo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu sudah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kg. Kebakaran. Ya tak kowe iki lho piye? Iki aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manah ngene lho. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh, Mas. Lah ngene lho iso garing. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan cilik-cilik lho. De Mindu sayang. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. Strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak amis. Seneng lek bojomu mukok-mukok kowe. Kowe mending bayangno kene piye? Untuke Berbusa. Mas, dalam nanti dalam. kita tidurnya bermalam di mana? Kita pos kamling. Pos Ah, kamling. lah duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita orang mampu, Bro. Mbak aku wong tipis kere kaya kowe kuwi. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Lah dia apa nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit to. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer kuwi. Iya wis ngelu. Ya Mas ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mendo omahmu tak bong. Lah nyapa? Ra ikhlas aku. Nyapa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho piye. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi ra ndek gulu. Apik. Bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan to, Mas. Paketan piye? Ayo, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Lho, lho, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendol korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ, itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Duh, kok tarik tambang piye tuh? Mbak anggap lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Mas, kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. Aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Iki piye ta? Gak iso bela diri modele. Bela diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekel ayo dansa. Wer. Wer. Yo. Hut. Aduh, Mas, aduh. Ki anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kicini kok wabet dosane akeh balik. Kok iso dosane akeh. Tambemu wabut. Tambemu kowe. Ayo mbok jajani wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi ta. Ayo. Lestantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kuwi iki wong semene iki klebu aku. Kok korbane niki? Heeh. Alah kowe korban kepiro, Met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki krawitane jenenge krawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isu kon nedho. Dek Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telek ya. Dilat. Gak romantis. Bener Mas. Kena telek ya. Dilat. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekak. Oh, ternyata situ pasangan suka telek, Mas ya. Iya, itu kan keluarga telek sayang. Lha katane dikon dilat telek kok oke. Kok mewakili gitu. Ah, keluarga telek kamu. Telek oh telek teles doh. Apa kuwi? Mas elek rodok pantes. Dan nek aku telek garing. Apa kuwi? Wis elek maling. Oh, Kak Eyu. Lho bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Enggak apa-apa aku sayang kok ya, Mas ya. Oh, sing wedok iki yo ketoke trakum. Kowe dipilih mintul apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngenean. Napa? Apa ngene? Niki napa anu Mas? Ansor Laras. Ansor Laras. Yo, Niken. Niken. Mbak Niken. Kok Mbak Peggy. Iya. Sapa? Sapa Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Bojone Edi. Pripun, Mas? Nawala Mas Dok. Nggih, monggo. Monggo lho. Sugeng dalu nderek wungon, sedayanipun mugi lancar. Amin. Amin. Nyuwun tembang gubung asmara saking Pak Waris Sugiono dari Surabaya. Oh, saking Surabaya. Nggih. Apa kowe? Mboten napa-napa. Wis suaramu kok malah gedhi, Met. Ah, ketularan Pak No. Iya. Iya. Apa nih, Wong? Napa pamundutane, Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Iya. Mbak Mindul dikancani mboten? Loh, kancane jenengan mawon. Aku. Iya. Iya. Bisa enggak? Enggak bisa pulang. Hah? Bisa enggak? Kalau enggak bisa pulang. Eh? Kalau enggak bisa pulang. Gak bisa pulang ya. Iya. Keplak dasmu. Wih. Aku kok bagian elek terus to. Mbak Mindul, sampean saja kok nyepele Mas Komet to, Mbak. Sampean ra ngerti to digdayane Komet kaya apa? Kaya apa? Ketoke ning kene dagelan, ning omah ning kono dadi anake camat, sapa sing ngerti wong ado omah? Masya Allah. Sampean ra ngerti iki kelebihane apa? Apa, Mas? Suarane jos. Masya Nyanyine Allah. juara 1 loh Mas Yusuf. Coba. Dites aja Ya, nggak masalah. coba, iya. Ya, Met ya. Iki. Iya. Ya, Met Coba. ya. Ayo, Met, tunjukkan kemaluanmu. Kemampuanmu. Kemampuannya. Iya. Wah, Coba. apik, Mas ya. Urung. Urung to. Go ngidul. Kowe iki lek nyeluk gak enak men to. Waduh, ae ngono ya buat-buat kok tak. Sebelah buat kamu. Bila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Komet. Wah. Dodo, Dalem, Met. dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku wis mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Aku ora kuat nanti kene. Aku ora kuat. Piye to, Mang? Piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Kok Mbak Min- Bila kau rindu Padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa ki semak kok semak gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak ngene-ngene lho terusno. Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa, Mas, kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing didemek kecamatan ya. Mbah genteni, Mbah. Mbak Marim. Ayo niki dipinangkani nggih, Mbak. Oke, Iya. boleh, Mas. Nggih. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Apa terus ke rencang dadi Iya. mungkin anu mungkin botak ban cinde ban cilatang dibedak-bedakno. Iya. Monggo sing putih niki. Mbak Bella pengen Oke, nembang. Mbak Bella. Mbak Oh, Bella, nggih. Mbak Bella Mbak Bella ngatur. Meruh, meruh. Mbak Bella kok didinge kene. Ben ketok gapyak. Ya, ya. Ya. Tenang mawon, ayo. Ansor ya Rasul. Cek cek. Halo. Halo, Halo. Bella. Iya, Mas. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ini ada satu permintaan Gubuk Asmoro Oke. bersama Ansor Laras tentunya. Heeh. Bella kamu. Bella. Mbak Bella. Beda, Mas. Iya. Suaranya kaya Bang Haji Rhoma Irama ya, Mas. Nggih. Roma Ramari. Wasu ya, Mas. Lho, kok asu piye to? Apik. Mapi. Sesuk rabi lho. Aku tiba nganggur. Mbak. Gubuk Asmoro permintaan dari Bapak Bapak sinten? saking Surabaya nih Bapak. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Sugiono. Dibawani Mbak men komplit. Oh iya. Oh, komplit. Iya, Oke. dibawani. Nemo loro. Ayo. Nyingkar nyingkur. Ampun lenggah Mas, nggone Lah kok entek. do lenggahan iki? Nggone entek Mas. Iya. Nggone entek Mas. Tak kira kanca kaya medhit sampean. Entek Nggon kok tuku. kono nggo ndeleh trimo kono. Nggone entek Mas. Lah ini kan trimo sing lho. Kono genset ya. Mriki lho ngrencangi kula. Wes, iki pomo ning alam donya ora enek wong lanang liya kejaba aku karo Komet. Kira-kira sampean sing milih Komet apa aku? Loh, piye? Aku kan ning memilih donya, antara ning dua donya ini. iki wong lanang karek loro, aku karo Ha. Komet. Kira-kira sampean sing dipilih sapa? Mesti pilih bunuh diri deh. Lah nyapa? Hal loro kaya kethek kabeh. Ora tepak kabeh. Oh, monggo dilajengaken. Rak ming kaya Mas. Aku paham diri dadi. Go, Mbak, go. Loro. Wiwit pane nyingkar nyingkur. Jajal jenengan, Mas. Heeh Mas. Lingsem yen kemutan. Gini ya apik ya, Mas. Kula ora digerok, Mbak, mboten penak. Jenengan Kok terus alasan lho jenengan ki ora. nggih pirang-pirang dina ini ndak enak. Anu Pirang-pirang dina. geroke rutin kok Mas niku. Nggih. Saben dina. Nggih, nggih. Jaya Endro senengane. Lelampahan kangkang wuri tresno tulus. Masang kusen mengkin. Kok tak tok gak roh. Nyegongi ya Lek iki ki. Oh alah. Oh nek rampung ki terus dak dak Oh dak. dak. iya. Dalang ki nek tanggapan to, Mas. Nek gak tanggapan ya pasang kusen usuk reng ngono kuwi. Oh. Becik patek gak Eh. Sopo? Iya. Sakniki. Sesuk. Mbak sapa Mbak Mintul? Mintul. Iya. Sampeyan ket kok ngewaske Mbak Mintul. Lah pripun? Kaya kok duwe piye ngono lho. Lah ora piye-piye nek aku. Ah, berarti nek ora piye-piye gak normal sampean. Aku ket mau piye-piye kok. Piye Mas Yusuf ki? Hei, so. So, eh. Jebakanmu berhasil. Nah, inilah jebakan Batman. Oke. Aku piye-piye. Nek gak piye-piye berarti wong gak Normal. Sikak kok. Ya Pak Windu. Tombo ngantuk, tombo ngantuk. Ayo. Kayak anu Kemana? Mas Nanang dari Nganjuk katanya tadi mau duet sama Mbak Mintul. Mas Nanang siapa? Itu Mas Nanang itu. Sing ngagem kacamata kuwi. Oh iya. Eh Pak, Mas, Mas. Mas. Met. Ya. Dituntun Mas. Oh nggih, monggo. Iki nyapa bengi-bengi kok nggih kacamata Mas Dodok. Anu silo. Oh, silo. Trepane ngalih nggih nyuwun sewu. Heeh, coba. Nah. Ya, Dek. Assalamualaikum Pak Nur. Waalaikumsalam Mas Komat enten napa nggih? Dinambakne niki. Keluane napa? Keluane merem. Ya iki tidak tau. Iki mlah nyauri gak enak dhewe lho. Keluane napa? Keluane merem. Bro. Merem berarti mboten ketingal sampean iki kok so. Aku pengen kenalan dulu Enak dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah alah alah ayam mintul. Sakno. Beh aku jan nek ngok arep nyapa to kok ngarep. Oh, yo ngerti ya. Cok sisan to. Oh, Piye to ki? Matanya ngerti no. Oh, walah tok. Ora tenan kok so. Ora ngerti. Walah tol mintul ayu mujan ngedap-ngedapi. Wis sampene kaya roro ae ayumu Lho ngedapi-ngedapi. aku kulino nonton YouTube apa meneh dhek nek jan muni Pak No. Jan mirasa. Sampeyan nek nonton YouTube carane piye? Oh, ada deh. Engko tak DM. Kabele dicolokke, Mas. Nggih. Oh, enten Kabel colokane. Oh, nggih nggih nggih. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam Mas Komet apa Mas Dodok ki padha men rupane aku ndak tek aneh bingung aku. Aduh. Aduh. Aku sing normal gak iso nyurteni lho. Mas, kita kenalan dulu dong. Iya Mbak Mintul. Ah, tangane. Ah, ah. Alah wong kleru. Ah, wong kleru radio kom kok. Oh. Golek kesempatan. Namanya siapa? Namanya Nanang MR atau yang punya TikTok Nanang Merem. Ya salaman dulu toh. Perkenalkan. Salaman, Mas. Ah, wong koyo ngene kok tangane Mintul ya apa telek. Kowe engko tak tutuk karo tak Ngerti toh. Kok ngerti? Wong kene arep dihapus ya. Perkenalkan Mas, nama saya betul. Kok rono-rono Iki lho, aja dikerjai sakne. Ndak kaki dasare apa dipateni. Ndang. Ah, kaya ngene kok Mintul lho. Maksud iki aku wis ngerti. Aku kok gemes aku karo Mintul aku. Wah, lagi lungguh. Kowe kita ya mili. Aku wis ndak kuat tenan aku lek ngene iki. Ora kuat ya selehne kok ya. Wis Iki kudu tak- diaturin apa? Nembang apa Mas Nanang? Nembang, Mas Mbak Nanang. Mintul sayangku, Iya. maukah kita berduet? Enggak. Harus mau Oh ya. iya, mau. Ah. Lagunya apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Dul. Penak lho. Iya. Aku ini karo Mbak Mintul sing gampang-gampang ae ndak perlu sing ngelo-ngelo. Iki nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun, Mas? Mas Nanang ki nek cedhak Mbak Mintul kok terus hidup ya. Wo langsung meripat sing ngesor sing awas, sing dhuwur ndak masalah. Mripat ngisor. Isor ki sentolop. Oh, nah, Center. nanti aja tak DM apa ta meripat ngisor, engko tak DM. Mas itu kacamatanya tembus pandang toh, Mas? Oh iya. Kalau dicopot? Wah, nek dicopot ya peteng dedet. Sami mawon. Mas Nanang ini dibalik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Nggih, Mas. Wong ngeten iki nggih belajar kok, Mas. Monggo Mas Nanang, Berarti duet apa? Lintang Asmara bersama Ansor Laras. Oke. Ral riyen nggih ngangge ral. Oh, harus. Ayo nang. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Dik Mintul. Aku wong bakul. Ah, harus sik, Mbak. Lalale. Wah, diwarai yo, Mas. Ya nadanya segitu. Wong bagus. Antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Masih bersama Ansor Laras ada Dek Mintul. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mas Yusuf. Terima kasih Mas Dek Mintul sayangku. Iya, Mas, makasih. Wah, aku mencintaimu Dek Mintul. I love you too, Mas. Aku tak kuat aku. Sampean mriki kalih sinten Mas Nanang wau? Nggih niku pedan motor piyambak. Lho, dan motor piye, Mbak? Lah kan dadal-dadal. Loh, lah aku pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung. Ora sapres neleng kaya. Ora tek, ora. Pun nggih niki jensete badhe dipateni. Ah, jenset. Nggih, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas nggih. Mas Nanang Tak kula menika terki nggih. tepi-tepi saking Nganjuk nggih Mas Yusuf. Luar Nganjuk. biasa. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nyatane suarane yo kepenak tenan Mas Nanang. Istimewa. Ya rene kowe iki anut aku to. Kok rene terus protes. Yo Iki arep nanti tak terno nanti gak ngerti ta? WC. Heeh, nggih. Balik ke nggone mau. Cil, cil, cil. Heeh. Ingkang baku Mbak Mintul teng mriki kula lan panjenengan namung saged derek dedonga kagem ingkang ngamengku-gati Bapak Ulum mugi-mugi sakbadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinebihke saking sambikala cinaketke rezekinipun nggih Mas Yusuf nggih. Allahumma Amin. Dongamu apa, Met? Aku ya padha. Ya mikir dhewe ngono kok aku ya padha. Muga-muga sing dikitan dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa, mugi-mugi tercapai cita-citanya. Bapakipun Pak Ulum mugi-mugi usahane tambah besar, tambah jaya, tambah sukses. Amin. Kagem sedaya ingkang prawuh mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang umur. Amin. Nggih. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Apa wis arep rampung le libur? Urung, iki cek petang jam. Oh, ayo. Niki limbukan terose rencana ngantos sak jegleke listrik. Sak enteke solare. Mboten nggih sak madyone mawon. Ayo nanjake pesinden kok ya Mas. Ayo. Sinten malih, sinten malih. Iya. Ayo Vi, ngadeg Vi. Nah, Iya. Mbak Bella sampun, Mbak Niken sampun, Mbak Vi. Mbak Via. Via nggih. Via apa, Men? Coba sik ndi? Via telepon kena, via seluler. Sing pundi? Sing kang pundi, Mas? Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via putra kedan sakit kepala tong putra kalangan saja putra barabaya obat nonton Via Alvia Ya. Kepala pusing. Minum. Via Bandrek. Oh iya. Weh, iki cocok iki, Mas. Pripun Mas? Cocok gandengane komet iki. Aku terus. Kok iso cocok iki sebelah ngendi to, Mas? Lah, aku iki wis kadung karo Mbak Mintul iki lah ora tak tunggone kepangan garangan repot iki. Kalau kamu kan setia, Mas. Ya iya no. Kalau situ Ya itu selingkuh tiada akhir. Sampeyan selingkuh, Mas? Kok judes ngono to Mas iki? Lah sing gelem sapa to kok ya. Dik Via ya. Iya. Heeh. Pidalem saking pundi? Pathuk. Pundi? Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Pundi-pundi? Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Oh niku pathuke kering napa basah? Kuwi batuk. Batuk, Mas. Batuk. Oh iya. Pathuk ki sing kene pathuk. Iya. Batuk. Rati maju mriki nggih. Nggih. Kersanipun para pamirsa ngertos sinten to nika lho. Kok ijo? Ayo. Kabeh ijo, Mas. Lah ya ijo kok apik. Pengen-pengen tak pecok-pecok Mas iki Mas. Dik Via, Nggih. badhe ngaturke napa? Lagu, Mas. Napa tembange? Manut, Mas. Aja manut ya kudu duwe inisiatif dhewe apa to? Lah, Ada permintaan Wis entek ngopo kowe? Bebas berarti los. Kembang Rawe, Mas. Wah. Ha iki lho gatel iki. Iki gatel. Kula remen sing gatel-gatel. Oh, oke. Mari Kembang Rawe kok iki mesti sambel kemangi. Iya. Ya, yos ora Kan nggak ada permintaan kan? Los. Kan nggak ada permintaan. Enek. Liyane enek permintaane liyane Kembang Rawe ngono anjene. Tidak bisa setuju toh, Mas? Aku oke ah. Oke aja. Mas. Setuju nggih jenengan Oh, nggih? aja. Aku sih yes. Aja. Yes, wis 2 lawan 1. Sik to sampean modele karo iki kok kudu bertengkar ya nyapa to, Mas? Aku dasare ora sudi nek kon aku karo kowe. Lho, kudune sampean nek iki bersyukur enek wong wedok ayu kaya ngene. Oh, makasih, Mas. Mas, makasih. Iya. Mas. Kok tak transfer ya? Oke. Mas tak lagi sampean sing ngalem dekne. Lho, lah biasane pripun? Sampeyan apa bar ditolak to ya? Ora kok bar ditolak. Ora cen aku ora akur nek karo kowe. Ora lek. Aku sia-sia nek karo aku kok. Oh, aja kaya ngono. Kono ding sing sia-sia karo aku. Sampeyan ya kaya ngono kok malah sia-sia kene sebagai pengayom. Iki rak kabeh ki apa tanggung jawab wis sampean sebagai dalang ki kaya-kaya supire. Ngono lho. Dadi ora sampean disia-sia to. Ha iya. Ora oleh kaya ngono ki lho, Mas. Sing apik sampean kudu iso mengayomi, ngono lho. Aku sia-sia karo dhek mergo dhek sia-sia karo aku, Mas. Lho, Lah mergane kono sike, Mas. Kono sike ah. Kono sike, Mas. Kono sik ah. Sampeyan percaya aku mau percaya kono? Aku percaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis pol nek kuwi pol. Wis ayo Pol aja wis teko dibantah. Gusti Allah pol wis. Entek. Wis ora iso melu-melu ki aku. Ah percaya liyane musyrik kok ya. Oh, srik. Iya. Nggih, ACC. ACC apa? Bang Rawe. Kanca-kanca ACC ora? Ora ya. ACC. Rasa ya. Ah. Kanca-kanca ora ana sing ACC kok. Setuju mboten Kembang Rawe? Oh, mboten. Oh. Engko aku tak top up, engko sapa sing butuh saldo ganti WA kae. Wingi kowe njaluk top up aku rong tak balekke lho. Apa ya? Heeh. 200 kae. Heeh. Oh, tanggunganmu, Mas. Tanggunganmu. Ki sinden. Balekno. Sinden po Sing konter. sing njaluk udu aku. Sapa? Aku gur nembung ketok. Iki komplotan kok. Sing bonang. Nek ora ndidit ya wis. Ya aja Kembang Rawe ya. Iya. Kena tak titeni. Ora iso, pokoke Mbang Rawe, monggo. Piye to sinden kok meksa iki lho. Lah mau aku kon milih lho, Mas. Jare ora ana permintaan. Ada permintaan selain Kembang Rawe. Ah, permintaane ku kok ya Mas Kok Komet ya. ngeyel banget to. Lah sing ngeyel kuwi sapa nek ora kowe? Kena tak titeni, Mas. Pripun? Wong wedok lek mlaku kek bokonge nyemul ngene. Ya, Ndoke waki. ndoki apa kira babak. Ndok apa? Tanyakan Pak Ulum ngersake napa. Nuwun sewu Pak Ulum badhe ngersake tembang napa pamundutan napa? Nikole, Nikole. Endi to? Nikole padosi dhewe. Nggih, Bu, napa, Bu? Mbak ya gak eruh. Apa, Mas? Bu ngersake napa, Bu? Jambu alas. Jambu alas. Oh, nggih niku nggih kula nggih remen. Apa wong bagianmu meng Pamundutan saking Ibu Siti Mas Lama ngersake jambu alas. Nggih, jambu alas kula nggih remen. Nggih, Cocok Bu, niku kok jambu kene alas, cocok, nggih. cocok. Alah. Wis ora iso piye-piye aku nek ngene. Iki pomo tenan gandeng aku no walah lemak ketemu lemak. Akhirnya dadi gajih tok. Lah lah ya jan wis gajih tok to. Ah, pomo awake dhewe buka bakso. Heeh. Bakso otot plus bakso gajih. Lah nek pomo aku Hah? bukake bakso karo cak Alah urung komet. buka tak tutup dhewe. Aku ora kudu buka bakso adek. Rawon. Oh, rawon. Kowe elok. Enak rawon ketoke aku melu sampean wae, Mas. Lah iya ra. Rawon wong paling sedina rong dina mambu. Lah nek aku jelas soto Lamongan. Wah, aku yo mau sing mambu. Wis karo soto Lamongan. Wong dibagi wektune iki ya men rata apa adile ya Mak. Iya. Heeh. Matur nuwun Mas Dodok kali Mas Kemot. Iya. Komet. Sami-sami Mas Yusuf. Nggih, sedaya lepate nyuwun ngapunten nggih Mas nggih. Nggih sami-sami. Semono iki kula kalih sak rencang kula menawi wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ing sakatah-kathahipun. Nggih, Mbak Mendul sami-sami. Lho urung kok sami-sami. Wis cekat kancane ceket ngono. Wah nggih. Iya. Matur nuwun. Ya. Ya tak dereke ya Mak ya. Ya. Kripik gedang kripik telo. Apa? Padha-padhane jajanan pasar. Kowe. Sithedang padha rata kok kowe iki ora. Iya. Kae Raden Werkudara kok ngawe lancur-lancur. Ayo. Awake dhewe iki wong keputren ya wajibe melu kewajiban keputren. Oh iya. Kirim pati kasih, Mak. Iya. Khususan nglaruhi.